Aku numpak mobil. Nggih. Truk. Kene jurang, neng ngarep eneng ringin jejer loro. Saiki posisiku piye? Posisi munggah. Ya nek minggo ngiwa jurang, nengen jurang mboten saged mundur paling tidak mundur ora iso. Lah ngarepe nek wit ringin lho. Eneng jurang sing kiwaku. Tengen jurang. Ngarepe eneng ringin loro jejer. Posisi mobil mumbah, nyanti paraku. Mundur tetepan, maju mboten saged ngiwa jurang nengen jurang kok masalahe. Alah ngono kok dagelan kondang. Lah nek sampean pripun? Ya panggah maju no. Nek ringine lho. Ringine cilik-cilik kok. Ringine sik cilik-cilik kok. Oh, ringine sakmene. Lah iya jare ringin cilik kok. Jane nak dikiwakne, Pak. Nyapa? Ya bendang bongko kabeh kowe. Sampeyan enek. Pertanyaan masalah ringin. Ya. Tengah ringin gede. Oke. Tengen jurang, kiwa enek cah cilik. Posisi nanjak. Piye, Dek? Terus ringine gede. Lho kok geli semen? Ya ku mosok cilik. Ngiwa jurang kene cah cilik. Ya ora cilik. Ya ora iso. Sik direm terus cah cilik kon ngalih. Mboten saged. Ora iso. Wit ringin, tengen jurang kiwa cah cilik. Ya ora kenek no, Pak. Langsung terak kiwa. Lho, bocah cilik lho, Pak. Ora masalah mandak anakmu kok. Jangkrik. Wong rumangsaku kok. Lha kowe mateni anakku kok. Bales anak. Ayo toh kita perbaiki. Aku getun ya. Rak isen. Randisin piye toh? Lah wong aku neng dindi lho, klamben katokan. Nek randisin ya udo-blodo kae toh. Perbaiki ya dhewe. Dewe lho apa ya iso. Aku sibuk. Ya wis tak anteni longgarmu nek wis sibuk. Peh keranjingan. Piye to karepmu iki? Kene duwe niat apik malah diomongne keranjingan. Lah wingi-wingi pas aku seneng, pas aku isek terkintil-kintil, awakmu nang detail gatel. Ya aku kan sibuk kerja. Kowe ae sing gak mau tahu. Lagi saiki aku wis happy iso salto rono, salto rene, kok yo njaluk memperbaiki. Lah iya karepku pengen salto bareng ngono lho, ben meriah. Peh, ginjalmu freone entek ta? Lho kok jaran. Kok reti-reti njaluk memperbaiki enteng men lehmu ngomong. Lah gelem apa ora nyocot eket mau. Gatel. Gatel dhewe. Iso lho. Enteng tenan. Peh, lek aku dadi awakmu aku isen mulih kerukupan sempak. Yo jajal to kerukupan sempak kono. Ya wis nek ra gelem. Aku tak ngincer rondo ben lebih bahagia. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 kuwi kek nang bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukoknya rongsak. Kini rawakmu lah aku mau ngambuk.